yen ning tawangon nolintang Lho, apa iki? apa sah? Sik tak watani sik. Mau vaksin, pikir dulu vaksin mematikan atau tidak. Duh, kok muncul ngene iki to infone iki? Iki tenan ora lho jane iki. Wah, kin banget iki. Berbagi kuwi indah. Tak share-ke ning grup WA. Dah, vaksin ini mari mati ora to jane? Ya jenenge vaksin ki ya marai sehat to sak ngertiku. Marai kuat. Oh ngono to? Ha ning gua aja sok tau gak kowe internet lho, pinter internete. Ha kowe takoni ngono ya tak jawab sak ngertiku to sah. Wah, aku ndak goro iki. Coba ceken WA bar tak share infone iki gak, Ndis. Info apa kowe iki? Info sebenarnya ana sumbere. Terus lho delokne lho ana tanda tanyane. Wis meneng, mending rasa melu vaksin. Nah, nek infone ngono iki tenan aku ya ndak kuat, aku yo rapi, Je. Wis ya, ngono ae. Tak bali sik aku. Tenggung leh banget, Je. Oh ya, kana. Ya. Mula bocah pancen keminter gaptek. Untuk info rong jelas wae langsung di-share. Kok ya aku tapi dadi wedi ya. Wah, wedi ngene iki piye? Dan Alah iki HP ngopo iki muni terus iki. Kok sik. Walah iki komen. Kuwi berita skondi kuwi. Ra bener kuwi golek apa sumber infone aja waton share siki. Kowe mang ngandhe bocah iki piye? Kuwi iki wis bener infone, percaya to? Oh, iki dikandani iki nek golek nek ngekek info ora waton share sik, digolek sumber sik, aja waton trimo mentah dul. Ya rasa ngegas, Bro. Saiki ketemuan waduh truk iki lebo bareng. Ora iso sik aku gak rene omah, gak lunga aku. Luar ngopo to? Ngrembug apa to? Kowe ya ora dong-dong kok. Ya kono lunga sik adoh Dut, sah bali sisan. Yo ki OTW. Wah, ora iso aku ngene iki. Emosi aku. Wis ora iso aku. Sing paranane wae kene. Wes, dan. arek ini gini jane nak brebuk. Kowe iki awe piye lho ki, kowe mah nyepelekkan foku piye lho, ora nyan kenane. Selo kene ngandani lek bener kok. Rasa ora trimo awah jan piye. Ha iki lho iki. Ya napa? Nyepelekkan foku lho. Yo kene dirembuk sik kene dirembuk Ora sik. trimo. Yo linggo kene. Jan ngene Linggo kene to. iki. Tak takon iki ono apa to, Cah? Ayo nyepelekkan foku lho nyawa deloken grup nyawa wacana dhewe. Walah, sik infomu kae to, Sa. Ayo. Infomu mau kayak gitu, salah ora bener. Hoak ngerti ra? Awak piye genah bener kok. Nah iki lho tak wacake artikel iki intine to. Jenenge vaksin itu nambah imun, nambah kesehatan, ora malah marai mati. Bener ngono kuwi to jane. Heeh. Iki damai wae salaman, rasa kok cah cilik kaya ngono ki salaman, ayo. Sorry ya Ki. Nah, ngono kuwi. Saiki kowe iki njaluk ngapura ning grup ben cah-cahe do ora salah paham karo kowe. Aku di. Rasa wedi nek kowe lenangi rasa wedi. Wis pokoke njaluk ngapura nek berita sik tok sarmu iki hoak. Cah aku njaluk ngapura ya. Sesuk nek ana berita sik kaya ngono ki nek tak telitine neh. Ya wis ngono wae. Pisan kas njaluk ngapura ya Ki. Oh iya, ora apa-apa. Wis njaluk ngapura Ki. Penting menyadari ya. Ya, pisan kas njaluk ngapura ya. Ora apa-apa. Wis njaluk ngapura Ki. Awak dhewe lagi foto. Le foto kayak nyender. Anda dapat info, teliti dulu, jangan langsung share.